Oh. Apik iki kok yakin. Poh. Ya le, tenanan Wan Iswan. Kowe engko umpama polimu kalah ya ora apa-apa, sing penting mainmu apik. Ngono carane. Heeh. Kalah ki ndak apa-apa, sing penting mainnya apik. Lah. Padha ae kowe karo gitu apa bedane to, Song? Lah iya. Wes. Kevin. Paling minggu pena kene yo. Dhisikne 3-4 beji karo Nang kowe arep nguyuh ya nang kowe nang. Doplang. Ora. Aku lek nguyuh nang jaba. Biji loro. Rizwan. Masuk. Po. Bowo. Itu nih anu Arema. Aremania. Lah bakal reseki yo. Kene. Bowo. Oh. Peci ya Pak Cici. Ije kena. Wah penake rek umpane. Ije lek mati. Kevin. Wah dibathok anake mul. Oh, bapake mul Kevin ya. Mboke kuwi mbakyune Kento iki kok kancaku. Omahe mirip Duda. Metu le. Arga. Masih gagal dari Blitar. Mulai sore. Dene le. Loro pitu. Darbi ya. Wah, Ini telulas kasih saya Mas. Andre. Telulas ki. Masa bedu? Tapi memang gitu loh. Yo. Sudah mulai gorengane. Terceng matur suwun, rawuhipun kang mulih kabeh. Mbak Umi ya mulih. Tenanan. Ogah. Ngomong ya pitok sesuk. Net le. Oh. Kok enak sih. Ya le bales le. Kene. Isih iso cerut. Akhwan wassalam. Jelek. Nomor punggung 5 Andi. Oh, iki Deni Mas, omahe Bulurejo. Bulurejo. Ketane Mbak Puji. Oh. Kevin sing kene. Andre. Oh, Hendis. Kevin. Kelet. Terlalu lengket. Angkat set. Diombeni. Ngombe dhisik le. Yo, mulai. Oh, Oh, yun lagi. apik. Masih ada Kevin. Andi di sana. Bolanya tanggung sekali, mampu dipatahkan oleh saudara Hendris Widayat. Akhir kaca sitok. Kevin. Ngarep tok. Hasle. Jos. Kene. Waduh. Biar Mas kowe lho Kevin ki. Biar akhir kan main voli. Ayo Mas Akil, ngono. Lah kok saiki Akil sing ngejahe kowe nang ndi lek job. Gancuk. Isi, cek kena. Le. Lho. Wah iki sapa iki? Kadut. Wah. Ayo Mas Akil. Ngono biar karo keplak-keplak ngono. Saiki Akil sing ngejaki kae Mas. Kevin. Ah. Bales le. Ya.
Ayo Mas Agil, ayo Mas Agil. Kevin. Nah, Ana piro ae. 18. Motor metu. Iki anu Mas nomor 10. Nomor 10 ning gonmu. Pemas. Pemas. Pemas ki turi wi ajane. Kuwi harga barang ki turi. Turi Tenggarejo. Bocangan yo enek lho Pemas. Enek. Ndak main. Karo mengke karo bapake lho. Iki yang Pulau Sari tumplek-plek kok Mas. Enek guru Republik Indonesia. Sapa? Niko Siahaan. Oh, Terus enek Loyek. Pak Supri Mbak Nur ya Pulau Sari. Kok Pak Supri to Kang Nur kuwi. Sing Pak Supri Oh, Pak Nur. Kang Supri ya anu mringin. Beringin. Akhirnya pitu. Heeh. Oh, nyatu carane iki kon mumbul tok ngono Agil mlek muni. Agil Setiadi. Jenenge apa ya Mas Agil Setiadi? Ape? Oh, libere jenenge Afwan. Wah. Bene le. Feki Fali. Fali. Anu Fali. Apa kira ngarane? Oh ne. Fali. Fali olahraga nu ya. Apa ya Feki? Fali olahraga. Klub. Ya. Oh, klub. Celup biasanya lek maca. Voli olahraga klub. Poh. Masuk. Anu Fokro. Klokro. Fokro voli kromasan. Telu ngene iki. Loh, telu le. Rizwan. Keluar keras sekali. Loh, wis game. Loh. Bene, ya aja mulai saya kira masa tinggal tak gawe masa tinggal aja mulai saya. Bantuan langsung tunai. Orang ngono lho. Sitok EPKH lho. BPNT. Lah kowe ku ora oleh BPNT oleh ku dibusek ngono. Ora dikai yo njaluk lurah aku yo ngono. Dapure beras 15 kilo sesasi pisan aku ngono. Lurah. Oh, ibake Lurah plekmu lho. tibake apa oleh kene alah dihapus sih. Aku ketat, ana beras. Nah, Pak, Andre. apa ya Mas? Ape? Enak. Ada Hendris. Jawa. Anu sing nyanyi iki sapa sing nyanyi? Tak liwati. Siti Kempot. Heeh. Nyatu kutho, sabu kutho diliwati bongkok lenger. Heeh. Kedudukan sementara 1-3 di sana nomor punggung 2. Ada saudara Adit angkat dengan baik Kabin. Satu spek yang begitu keras dilakukan oleh anak Emul Sumbringen Kidul. Sumberingen sing kidul. Mike Kleker kono. Kleker ke endi ke? Modar. Bagi pacare ayo Mas. Aldin. Nanti ambungi Dedek. Pode nih. Dimplok karo kadut. Dan kena berapa lah? Turun ngono ya. Beda. Kowe pantes sedene anu lek wis rapi Den. Oh, apik iki. Oh, iki lah iki Ikhwan anu Rizwan. Riz. Heeh. Rizwan ki. Ndak bayar. Heeh. Masa ndak bayar Mas iki? Lah di prestasi poli. Oh, alah ngene ta ceritane. Kembali saudara Kevin. Pemain asal Sumbringen Kidul Kecamatan Ngunut. Akhirnya satu spek dari Andi. Omahe Kecamatan Worodadi. Blitar. Jawa. Begitu dilakukan serban oleh Denny. 3 meter dilakukan nomor 1, tapi tidak sido. Akhirnya karo Agil dikene bawa. Iki statusnya lebar poli menang karena kalian munggah ning semifinal ngene. Full senyum ngene. Asu.
Pul senyum sayang. Matane semplak. Mesti kena pul senyum apa? Bene ra apa-apa le. Matane kelip-kelip. Kayak bapake lunga nang Malaysia apa patare dijak mulai ge ciblon. Lek Kelvin SMA ngendi Kelvin? Bapake Malaysia. Haha. Agil. Ayo le. Bidot. Apa sekolah Bidot? Ora. SMP telu. Ora SMP telu, Mas. Piye? Anu sing jenenge gedhok, lolane gedhok, jenenge Chandra. Ngono ki anu, Mas. Sekolah ning SMP ngono ki nyogok. Dadi bocahe panggah goblok. Kayak kowe tanggane niku ki. Lho, nyatu jawane ben awar cah pinter tapi Pak. Lah iya kan dipaksa-paksa. Heeh. Disogokne. Tiba kayak ya lah. Ora Sogokan nyadar. ya ora apa mendur gitu. Ndak Wes ngono. sangka. Lah sapa wayahe? Wayahe sama wayahe lho tapi jajan. Poin berarti gil kono. Oh, awe ngalah gil. Kaya kleru. Poin kok ganti sih Roten. Wo sepatune kok padha kagil karo anu ki. Karo sapa? Dawa. Karo congkrek ya padha. Masa padha Mas? Padha. Sapa? Wangnya ditukari kecamatan, Pak Lurah, nang kayak gini. Oh, Antar kecamatan kan? danang ke. Ya, kayak soge cah. Sugih kae. Sound system mereka ini sak miliar. Sidoarjo kae. Oh, kita kuwi cah kok seijin ya an. Kuwi bocangan kabeh iki. Sing Rizwan. Apik. lan balen nanti masa balen kae mengke. Masalah nek kena karo baterku kok. Balen kok malah ngono. Sedepane balen ya, Mas. Treke akeh ya, Mas. Bakul truk kok nyatune. Kena le, ayo le. Ah, Oh, Oh. Chris Biantoro. klewer. VOC Volleyball Club. Volley Club. Klewer. Yo le Tenggarejo. Oh, Jonggreng. ayo kengkrek mati mbuh lampune. Masih dari Tenggarejo nomor punggung 6. Santosernya ada Ajis. Lah iki jenenge anu miskomunikasi. Tapi ketumpuan. Gede baru ale. Apa? Iki lho Le. Le. Iya, kena. Nah, ndak oleh Le. Lengket. Baru berarti ki sembarang oleh Mas Tibai, kok ora tilek meneh. Oleh plastik ora ana aturane. Makanya pokoknya ora tilek ngono. Kena le. Ayo Jo, Tenggarejo. Nah, lo Mbah Wer kuwi lho. Wah, yang mlebu sih ya. Ijek ae. Dadak gandulan net. Nomor 1, Mas. Saya dhisik bawa lho. Bar kowe nek ditututi karo nomor 1 kae muar nomor 1 asu. Kena kena hukum karma tenan aja. Ya. Kan iki sing penting rukun. Mas sing net kene sing kono sing penting kan gelem. Nah. Ayo. Kacek loro lho, Jo, mekan Tenggarejo. Iki. Kevin. Oh, Ini harus Kevin meh podo ya. meh kurang ini tapi gandeng Kevin ta Mas. Iya iya kalah nopo lah. Ijek. Oh, pokoknya iki kan sik awal-awalnya malah Ibu Losari. Oh, Dadi donge wis ngerti kok pinter kok pinter gede tak akhirnya malah sing larang. sing iso-iso. Ini lagi. Oh, kayak grup Patrice. Kelat le ngono ki le. Ora ono. Skor sementara 20. Iki kita gawe 16 iki kok. Mbok nyantol. Udah aduh kan ini astagfirullahaladzim.
Akhirnya selikur. Oh. Selikur. Lah iki lho ya iki lho. Selikur mung ya iki mung kok rakat mengkel aku ben marem. Asline ya iki mah kasih tak bedhek. Poh, Adin. Pak kaya cah. Larang saiki kabeh. Heeh, nek gulek-gulek. Aman malah kemualan saiki modele. Ya aku ini kejukur kali dia tuh kayak nyabrang anu, prank, lomba. Apa? Lomba ya anu mas muat prank yang kejurur kali. Gue guling orang. Orang yang melaku toh. Oh, gue guling gebuk-gebukan. Orang yang melaku toh. Poh, Riko. Oke ya. Koki. Cus. Nyatu kali iki mumbule dhuwur bocahe dawa priya mesti penak. Lah beda ki bocahe cendhek mumbule ra dhuwur nyantol. Lah kecil teko. Nek canggetku wis goblok bocahe lek rukun po. Ah sesuk. Lah cukur keblangkokan ngono kae. Tenan lho. Enek. Kene pindah gon. Lah iki Riko mlebu ayo ape iki ke. Set lagi set penentu untuk bujangan. Iki berarti iki kok bocahan iki kandidate juara lho Mas. Iya. Ya paling enggak Pokoknya lek pemain ngene iki kandidat juara iki. Orang enek blas. Pokoknya ya sik pisan iki menggelar alhamdulillah bocangan. Kamu membawa pemain-pemain yang sangat bisa dilihat penonton. Nah, ini paling tidak penonton karena udah marep kok ini. Paling tidak bisa kandidat juara. Baik kita mah. Wah. Lagi Agus kan. Oh, sik kalah lagi. Ala dul datetan ya. Oh. Wah, lah kayak sesuk Prabu kok wisan. Pak Mari sik blosok kandang ya. Isih sito. Aku sudah pas melosok kandang main aku tak meneng ae. Lah nyapa? Aku dhewe marahi musuh ini mek kalah ya. Pelosok kandang jajal kowe umpama iki kowe ngantek kalah berarti nyatu yo nemen aku ngono. Meh kalah ya. Meh. Lah tak anu tak briefing kok sing musuhe pelosok kandang. Cacar Pak Mari kok boleh sampai jam. Dan boleh cacar. Bocah anak nanda ya. Oh, cacang. Tapi ramu oleh paling. Kok menang kasihan ke yoga kan? Menang. Kono langganane anu Mas koncone yoga. Oh, loro. Koncone yoga langganane. Wong iki langgan-langganan anggitmu. Aku mbiyen anu apa sing tak telepon mesti kitung. Terus Irawan lek dikon wong ngono kae. Kan golek ning ngono kae. Saiki langgan aku anu bendot. Lara untu lek kon main. Lek kon main mesti lara untu. Terus saya pakai gaya ngono nek. Masih 82. Terima dengan Rizwan, angkat oleh Ajis. Kalau Mayan Blitar. Berembar Pak Mari nyapa kok boleh. Ben. Besok rene. Jos, gerak tipu yang dimainkan mampu terbaca. Genten ndak oleh po. Bawa nyanyi lho aku iki, Bang. Bene le. Aku pengen telu pisan. Aldin. Ijek kena. Po diterusne, cah iki. Harga Po Andi kedudukan menjadi imbang. Di sana ada Pemas melepaskan dengan nyantai. Pemas inilah dia dibentuk oleh Andi Malarangeng. Inilah dia dijikok diangkat 3 meter bawa laksana 3 meter ini loh. Ijek kena, poh cah iki kabin. Ijek le, terus iki kowe nah, lah bali dikuter kamera hati-hati iki ganji iki. Ijek kena,
Kapine. Po. Kuwi jenenge murah senyum. Senyummu itu membawa berkah. Senyum itu barokah. Tapi lah senyumnya pangkame senyum manajer gedang jenenge senyum gendeng. Lho ngono senyum ke? Senyumnya apa gitu pas senyumnya mesti rae beras. Wong sosok ya senyum anu tanpa pasal. Apik. Lek gantene dicatet to le ora mlebu metu ngono kuwi dingete penonton ngomong darani goblok. Adran gantene kok mbah wer kono mengkeh. Oh, didepit dempet anjun. Se. Ijek kena. Pas. Lah, kayak oleh neh lor. Bener, ngene tok-toke, tapi ngetok ae. Gak ora salah barang ditok-toke takok, kowe ngerti tok-toke. Kaya modus ngene kae. Aju-aju lho. Oh, jos. Akhirnya 12-11. Ditahan dengan sempurna, angkat. Ijek kena, ditahan, dikonokkan. Lah. Kedudukan 13-11. Kembali kita saksikan pucangan punya Rizwan dijiko karo Cakae. Di kanan ini Bowo Andri Hidayat keluar jauh sekali meninggalkan lapangan. 12-13. 13 ada Aziz. Muhammad Aziz Dul Jabbar ditahan oleh Aldin. Di KP 3 meternya masih jauh untuk meninggalkan. Masih bisakah Aziz kali ini? Diterima oleh Riko. Wah, ini jenenge jangkit. 14-13. Hanya selisih 1 angka dari belakangan dari Rizwan. Dikonok nih dan akhirnya Riko Siahaan anak Erni. Boh. Iki jek kena dijingko, diangkat. Po, ijek kena medine. Heeh. Pak Erni lagi, 1 spek dari Erni. 16-13. Agil Setiadi. Ijek kena dijiko karo cah kuwi. Wah, dijiko neh, dikonokne karo Aziz. Pemberitaan Rizwan. Aldin angkat. Bowo Arnen. Kembali Agil Setiadi. Ditahan oleh Andi. Nomor punggung 10 luar biasa saudara penonton. Pemas Rizwan ditahan dengan baik sekali Kevin. Riko Siahaan po bocah bringose kandel duwe andeng-andeng neng lambe wis ana sing duwe po anake Erni Johar. Ijek kena dibendung diangkat. Ijek kena Adit. Adit kowe Rizwan. Lho sapa iki? Tumpondong kembali ada. Pucangan malih pucangan malih bodo iso ki piye ceplokane Arnan anu putune Arnan iki. Iki Ijek kena. Ijek. Lho. Dibadok anake mul. Iki anake mul. Gila. Malah iso iki. Sing ngetere ibuke 500 regane. Jo, sing ngetere Erni. Andi wani ae lho, Di. Nyatu 500 bon-bonane watu 5 caca. 22 cah iki meh ben berarti. Cantol lele gendang mulai.
13. Andi tok. Wah, Mas Adipnya tuh Joko di plater back pate ser ngono. Ini 3 ngono ya bongkok. Oh, dengan kaos bubuk waris. Iki lho. Palet game deh cang ganteng. Nganjuk omae. Heeh gitu. Dan akhirnya podo mulia cah. Moga-moga sampai ke rumahnya masing-masing.